Kepanjing para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Wika Febi Lestari. Wektu iki kula badhe maos pawarta sosialisasi kangge cegah virus corona. Nggunakake mobil patroli Polres Pekalongan, Jawa Tengah keliling kanggo nyosialisikaken urip waras lan jaga keresikan supaya kehindar saka virus corona. Enjang sedulur sedaya, kita saking Satlantas Polres Pekalongan Macem-macem cara dilakoke kanggo nyosialisasikaken babagan bahaya virus corona. Sijanuli lintas Polres Pekalongan, Jawa Tengah keliling nggunakake mobil patroli kanggo ngampiri warga sing ana ning pusat keramaian kaya ning pasar. Supaya himbauan yang kita berikan kepada masyarakat ini bisa diterima langsung dan bisa dimengerti oleh masyarakat, khususnya mungkin warga Kabupaten Pekalongan yang dari atas-atas yang mungkin lebih enak bisa diterima oleh mereka. Warga Pekalongan dijeluk kanggo ora metu surup, nek ora ana kepentingan sing mendesak. Nek kudu belanja bahan pangan ning pasar, warga dijaluk ora ngrombol, jaga antara, lan jaga keresikan. Warga uga diimbau mengkonsumsi vitamin uga akeh madang buah lan sayuran. Mekanten ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.